Duwe kan? Sinten nggih? Lah. Weh, Jodin to. Weh, ngene ae. Oh iya lali. Piye kabar e, Wi? Api-api wae, Din. Prai pirang wulan, Wi? Prai gersulan to. Walah, padha rek. Aku ya prai sewulan. Enak ya? Surabaya kene akeh sing adol panganan ya. Oh iya, jelas. Wake enak kene sing dodol panganan. Akhirnya tutup. Weh. Aku yang berubah ngene malian. Oh iya. Pak mau suwe sih Kak Rene. Awane yang bengi padha karo desa tibakno. Oh iya. Ya apa kabar nang desa? Api-api wae, sehat kabeh. Emange kowe pengen dolan nang desa? Ya pengen sih. Ayo kapan-kapan gantian, aku sing dolan runo. Oh ya kudu. Kabari yen arep dolan. Wis lang istirahat sik, sesuk tak ajak dolan. Siap ta? Ya ayo, gas.
monumen bambu runcing ini gede neram ya. Oh iya, jelas. Bambu runcing ini didekno gawe mengenang jasa para pahlawan sing berjuang nggawe senjata bambu runcing. Surabaya ya api eram tiba nen. Aku muta-muta sampai kebak iki kameraku. Wes ayo mangan sik. Luwe iki. Wah, mangan. Tapi wetengku jek warke rem itu. Enak Ram, Jen, jelas sih mantep boy. Ngunu cari wis parok. Surabaya iki gede gara-gara pemimpin karo masyarakate duwe kesadaran gawe njogo kutone. Buktine Surabaya iki dikenal ambek kota sejuta taman. Masih Surabaya dikenal ambek bosone sing kasar, tapi wong ramah-ramah lan duwe unggah-ungguh. Ya iki Surabaya.